nerak kentel hancur. Leno mama kuping alat. Sang Gatot Kaca kinenang Pak Argasuta, Argasuta mangandhap tumingal Prawadya Bala Kurawa Gatot Kaca yen musuhmu kadidan ora jumbuh karo kondangmu, ora sumbut karo kabarmu. Wah, gumun banget. Aku iki mbendino dicokot buta. Mbendino. Ini ora kaya buta, ora kaya raja iki. Panyokote ngungkuli buta. Ayo panggau cokot meneh kowe. Yo tak trimo. Nakosmo Raden Gatotkaca matek. Daya pangwasaning Aji Dewi Krama. Salira wis wujud dosan. Otot kawat balung si sungsum gala. Sikut petal driji gunting dengkul paron delaman. Nakosmo Raden Gatotkaca matek. Daya pangwasaning Aji Dewi Krama. Salira wis wujud dosan. Otot kawat balung si sungsum gala. Sikut petal driji gunting dengkul paron delaman pacul. Ngambah jumantur wis warang sancuwen. Ora ngejak bali kancam ngati-ati. Suwek.
lambemu. Pakapake iki mau. Ora rumangsa ngemek-ngemek. Ora rumangsa nyinggol kono wong mati. Padha ro kalih ra diuntu. Iyone pancen dasare kowe ora dosa. Ora ana pekarane kok kesinggol. Kesampar, ketendang mati. Tak suwun ke pangapura dosamu. Muga diparingi papan sing murwat. Dengan geraku muga weruh. Kowe rombongane kae ngati-ati. Wotol sirahmu. Aman, aman. Kowe iki ngopo lu cerewet? Kenapa ngelek kong ngene ra? Mati ya. Tonggok, Nun. Kowe iki mati kok diguwari mayar temen. Le mati niki mergo minggu ga ilo-ilo supaya aja nganti dibiloro. Ningi wondene tantem. Panjenengan duncake tiba glangsar kula tututi kula wungu. Jebul dhuwur kula niku gadut kaca. Ndupak cengal kula jedhet. Kula toleh jebul Mas Gadut Kaca. Terus kula ngambruk tengriku niku. Kok ngono kok domongke ngantek dememeng. Arak loro aku ta kok. Kowe mono rak genaming didupak kowe. Dideloke. Wiwit dhuwur tekan bongkot iki didelok. Yuk karo ngene iki kangkat Gadut Kaca yo. Gadut Kaca piye apik. Nek kowe ora dosa ora kena perkara kok kesampar kesinggol mati tak dongake diparing ana pangapura dosamu diparing ana papan sing apik. Gini iki apik pandungane ning ancamane angger aku kok kowe rombongane kae ngati-ati potol. Ya pengen ini baik kan terimbang tadi bodolan. Awak dhewe toto-toto melayu baik. Apa ya? Wis tantepi wae golek raja liya yo. Njuk kepiye ya lho? Awak dhewe iki nek ora ana raja joget. Ayo uyon-uyon. Kanjo uyon-uyon kembali diwae ora. Yung-yung mlajar mawon. Sinuwun mlajar mawon. Aduh tekan kono. Wah, jan sira karu-karuan. Hus. Ora kena digawe becik sampean. Kontra nanti ya kemoko ndono-ndono kan. Aja nganti ana apa-apa. Selamat, selamat. Mati jelemting jelempah. Ora urut. Mau ora ning kono kuwi gone. Ora ngalih ngadati. Ndek iki sing padha wae mesake. Wis wonge cilik jayane pucet. Aku tidak pengpin dulu. Aku dilos-los. Tuh nek kepo sekarang rande duet. Jadi ngandindi mingkul kelempas-kelempus gini. Kau bikin aku alian toka. Orang nangkono Gadut Kaca kerana cuma kau mayat alian gon. Orang ngaling hati-hati. Ya, aku rakan dekat.
amat sakit. Tangale kene aku. Kae mbah iku malian gua. Katut kaca apa tintut? Wondok ini orang kalap. Karena agak ngilingnya aku maprot kono raja. Aduh lego banget. Ntutku tak mimi kan. Bisa nyingkir ke beboyo. Masa aku ngetut ambu dewe. Kono. Ungu sinut. Mundur sangking itu. Pos konang perwatio kalo kang pogok nun aku rumongso digawiran aja metuke Gatut Kaca gok sing tak ugemi aturmu ing pangajap aku ora mungsuh wong pringgondan ora mungsuh karo wong amarta ning aku tuturi marang lakune adikku Supali nying pandal yo Samirono
sami rono bermoro kang nesep sarining kembang saking palugon Raden Gatut Kaca enggal-enggal wangsul wonten kraton Ngamarta atur uning omring para pepundhen dicabar nggenipun lumaksana miber wonten jumantara mili-mili kadya jangkung ngider-mider nyayah ngidri bawon Gendrong upaya mang Raden Janaka den rencange cuplat-cupli bermono sandi marmani para Pandhawa nandhang sungkawa bisa nuwaken goro-goro ing langkung ageng kang nempuh kahyangan Suralaya isine kang goro-goro pumilangit kunjang kanjing korek obatang pratolok lindu pengpi tusahari umapkan jalan iti kumaludukun tor keto polae poro jalmo pati pati yang bentusi sirno larut katampo
Oh,
sapa ngira perwus akhir di kuwasa ayo sampak telutur ki ngarep tenan iki. Sampak telutur dengkul mlet. Wong kenal lagu sapa ngira kok sampak telutur. Petrus sing nembang ketok kaya le mungguh kae. Ternyuh. Malah kowe iki janjane iso gending apa ora? Ayo iki mau ta ta. Ayo iki mau. Jane dudu telutur. Lelagon sapa ngira alemu dadi menungso ngadep gamelan iki ket kowe iki sik enom urung di bojo nganti di putu bagong tok ngandake gamelan turu nyangger tok kon ngandake putri sing ayu-ayu mbok sewengi detek guys belum areng tak itak-itak deh kowe nek nyuwak sak kepenak nyuwarengi itak-itak kok on blumah janjane bagong iki cok seneng latihan walah nek nganake kumpulan latihan anak-anak do latihan abu turu ngandelok karo aku tru. Hanya ngger diluruke ngono cekel cekel igong ya ngisen-isen ke kok sebabnya biar biur ora pokoknya ora dunung ya terus no reng terus ke reng lemu ngerasani aku terus no gue nak kurepake idak-idak jajah kone genting nesa ngongso iso wacuran tanda tak pernah merokan genting Prabu Anom engkau tak upani satu seket kuyo raiso gong alah ini ngomongnya gareng di Prabu Anom kok raiso ke ambuk Prabu Tua sangking apa iso bojo gawe ilang reng kebangetan temen ngunuki mbok sembodo sembodo kalau sing pinter senajan to kepewai di luar kepala malah goblok ya nek nek gowo nek ketinggalan mah dadi bodho wong kepinteran kok di luar kepala ya nek iki ngene rong kowe karo aku wis padha ketemu slamet. Ayo padha seneng-seneng atur panembrama kanggo gawe ngiringi
para ibu-ibu aranggone nggone nyekar swara gending. Oh ya ayu. Wong karepen kawrepen para pinisepuh, para kadang sing sikepar kesduwungan saenggo sprene urung sare. Gambarake panjenengan tresna karo budaya sing isih adiluhung. Orang ngomongake awake dhewe kok wong liya negara karo gone dhewe iki karo anggon kabudayane dhewe iki tetep mersudi. Ngupi-upi nek wae ngerti barang-barang sing ana kene lawas-lawas iki jebulane ning luar negeri pirang-pirang ning ayo. Ning kono mah padha diupi-upi diperteni ning kene dianggep ora kanggo. Musik jenenge nyerang kuwi ora mergo saka pinter perang. Nyerang rusaing kanan kuwi metu budaya ya bisa. Budaya sing apik kaya ngene dijoli. Iki garana kana garene Bagong yo kocul kuwi. Bagong ora iso nabuh cobi. Ora yo kebangetan to mongko anak Semar. Aku arep bali aku. Aja. Konjuk nesu arep bali. Dadi amuk terus disen-sen terus. Tak terima-terima ke demake dong randi apa-apa. Aku nek gablek titik minggat ora tau bali kok. Nendeduen apa tau kepethuk karo aku ora tau. Terkadang mah teko-teko omahe suwung. Bakong nandi topo lelono. Nang kono kuwi elekmu, Gong. Nek kowe iki duwe ora duwe karo sedulur remaket. Yuk padha andang sono tukar kawruh. Kuwi sing tak senengi ora. Gong. Ana ndi are lunga aku. Isin aku do nek unake gareng. Ora ngonek-oneke merenake. Rasa to prake semerake dhewe. Tegese merenake uripmu ben urip sing tumata ngono lho. Mbok ngrumangsanana nek kowe iki dadi anake bapak. Ngono lho, Kang. Wis saiki kowe nyuwuno gending sing apik. Mengko mbok menawa Bagong keperanan tiru-tiru. Halah, modal. Tiru-tiru apa? Gending keperanan ya turu. Aku ya lunga lho, Tru. Ya, ya. Lunga ae. Wis anggar aku bali titen aku dadi raja. Duwe apa-apa duwe halo yo. Jam tangan klip klip klip. Iso halo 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 putar wae. Ning yo kuwi telung dina yo entek. Kowe kok gegablekan kok ngene. Nyuwuna gending karo ibarangono karo buputumu. Sing wis siaga tata-tata ya kok. Aku tak ninting gending ya. Sing apik ya ya aja semelang cendak ning laras kepenak coba nyuwuna karo ibu aranggol tak nyuwun ya tembangane tembangane sing cendak tur laras lae yo ya monggo Bu Pulatri paring dolanan lupa glape pelok nggih purun slendro nggih purun ajeng kula menehi conto Bagong niku larasane juga saka dasar 5 no ya Thank you.
iki gambarane kene wong kene matae kaya adi murak gitu. Apa iya ayo ta? Klopak-klape. Kacae kepengin menek. Wong semono gedene mlakune medeni lho. Kok isih kurang sik ngoyo kepengin menek. Oh iya, padane kaya manuk. Kepengin nglangi lha ora duweni dasar. Pak nglangi kok nglangi. Mula kepengin mabur ayo demen tek napase. Kodhok ora ngopo-ngopo mak kepengin nyembur anjebluk wetenge. Aku contohnya kaya Bagong. Nek dong akeh deduwen. Nek dong akeh deduwen sapa wani ngaku? Ora berduli sedulur, ora berduli wong tuwa. Ora sah dikenali. Wong aku di barang-barang gagah kae ulah-alu nang ndi-ndi. Kaya dene kepengin dadi raja ngebasi. Ning Karang Bagong iki wong ora teles ngopo-ngopo. Suwe-suwe entek-entek. Dadi ora duwe apa-apa. Rek wis ora urip. Liyane aku ora ana garapan kok. Ya ana niki glopak tapi kok nyontoni kowe kuwi. Mula kowe ling karo kowe nek kowe deduwen sing kudu gemi kepintaran ngono aja ngoyo-ngoyo. Kowe isane ngapa nek iso ki pinramu sumrambah. Iso ngegong, iso ndemung, iso gender, iso ngendang syukur. Ngono sak ora-orae medhun kok ngegong nyekel demung ruluru. Aku ora ngegong ya turu nene. Sedulurku sing bakul rokok. Srewet ren. Ngono kuwi. Kuwi welingku ngono kuwi. Aja cocok seneng umuk lan pamer. Aja ngrangsang sing dudu samestine. Apik tenan senajan toming tembang ning ana tuladane lha iya. Coba saiki genti-genti sing apik. Putuku kok nembang. Ayo kemen bani. Mumpung patet diangkat patet menyuruh. Kayak serengai deki agak kutut manggung. Ayo kutut manggung aku sih ngeploy. Ora bener, ora bener. Luwung gue meneng wae. Turu dah. Suya yang ngono kae. Ayo nok, kutut manggung. Sak kutut manggung iki ning sing apik. Nek ono nok, ke kutut manggung aku tak turu. Ora arep ngrungokke apa. Yo kira-kira aku po ijo apa? Wampleng sisan kira-kira apa? Aja ketitenan suaraku. Ngira ben sapa sing ulem dhewe kaya ngono. Ulem dhewe. Na.
wae kok. Paning isro. Engko. Bung semua tegora, jalinggo, kan saya jalinggo kok teturon, kepena teturon ni ngomong ke dia ni dia ayo.
Iya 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 tak terima ya. Kong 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 saya monggo ya. Iki ngapa lindur bucange Joko ngono kuwi nah, aku kuwi mbahmu ya. Mas Gareng, Mas Gareng. Kakak ngono. Nek kuwi muni Mas. Digongake terus digawe ladrang.